Ani sinten, Mbak? Sing gelem bae lah, ora gelem ya wis dewek. Mbok ketua. Nggih. Dewa Tresno Mas Dwi, Mas Danu, Langgam, eling-eling Banyumasan ya kena. Nggih. Ngaturakan beli cengkrawuh tempat men mau kepengin duit mas. Ngaturakan gonging panuwun sampun ngrawuh hajatipun gak kagungan dalam sak keluarga. Dewa Tresno, sumangga bersama Mbak Nur Afi. Dengan player Mas Dwi, Pangestu Surya Raja. Bersama Mas Alison Tonison, bersama Mas Yono Soti. Lama tidak berjumpa. Thank you.
Matur nuwun.